Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la haula wa la quwata illa billah amma ba. Para hadirin sedayaipun, baik bapak-bapak, ibu-ibu, termasuk adik-adik remaja putra maupun putri ingkang kula hormati. Nah, perkenankanlah bahwa kula ngadeg atau ngomong ning ngadepane sampean. Nah, kula minangka mewakili saking tiang sepuhipun. Nah, Ananda Hamdan Mufarid. Sengen Ibu Dayuni, nah ketika Ananda Hamdan sakit pernah duwe ucap. Nah, kau senang Hamdan, lampun sirah, gede, waras. Nangko sunate garpan ditumpaka kening manuk dangdut atawa naga dangdut. Nah, alhamdulillah, nah dinakian melaksanakan resepsi khitanane Ananda Hamdan. Nah, termasuk ucapan sing pernah diucapakan datang tiang sepue dipun laksanakaken. Dadi lamun jare bahasa pewayangan Dewata Marawolu Jawata Marasanga, nah ucapane Ibu Dayuni wis ora duwe utang, atawa ucapan karo Gusti Allah berarti telah ditunaikan, berarti telah terbayar. Dadi jare pribasae sekar kentar lan kentir. Kentar kegawaning angin, kentir kegawaning banyu, wis bubar penyakite kari barokah slamete bae. Bubar luar. Matur kesuwun niku mawon sakedar ucapan nadar. Nah, kirang lan langkunge nyuwun agungipun pangapunten. Nah, kula suwun kanggo pihak keluarga Bapak Tasim maupun Ibu Dayuni, sok mangga temoe diawali tekae sing lor, metuwe sing kanak mangga. Ayo beduane mangga. Kula cekapaken, kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo sok mangga. Kangge barise. Ayo baris lanang wadon. Sedulur kabeh monggo di aturi temuan Bapak Tasim sekeluarga. Selawase, ya selawase.
suka mulia ya sing paling moral wong suka mulia sing paling sayang pengantin baru ya salam tangan karo tamu si pengantin karo tamu uripe seneng adu mimpi saya suci numpake beca keliling kota ya karo soma pengantin baru ya salam tangan mangane bae matur kesuwun kanggo keluarga utawa kerabat sing sampun nyukani temo mudah-mudahan rezeki sampean ya dicatat sebagai amal ingkang soleh lan muga-muga Gusti Allah ngentos ingkang langgung ngatah lan barokah amin ya rabbal alamin. Nah salajengnya kula wangsulaken malih datang MC matur kesuwun ya yeah, matur kesuwun.